awake dhewe Kang ya di perantauan ngene iki wis ditinggal mandor. Duwe gak ono blas lho Kang aku Kang. Empuk mandor gendeng asu wayahe bayaran malam minggat. Lah terus kene mangane ya apa Kang sak bendino iki Kang? Empuk ya apa carane apa ade apa ya dodol apa ta apa. Aku gak duwe kaos Kang sampai iki kordene tenggoku. Jemur meme lho Kang tak gowo Kang. Awakmu sik. Lah sampean opo iki Kang? Ya aku sak ketoke, Bro. Lah wingi ku ono arek nitip pakaian lah arek tinggal nyambut gawe tak joko ae ta. Mbek sak tasai barang. Iya wis ya apa meneh. Ketelaran. Cara nek dol iki ya murah Kang. Ora apa-apa sing penting kan kena anget-angetan awak ngene iki. Lah yo ya apa Kang? Klambi sampe gak ono salah klambi ku tok mburi dikondol luwih. Iki ono ide Kang aku Kang. Aku yo gak iso gitaran wis iso syukur asal-asalan ora masalah wis kayak nyambung urip kan masalah. Kayak nyambung urip. Apa ya apa. Maksudmu ya apa iki? Yo wis gawe mulih nang kampung halaman apa yo kudu ngamen kan. Ya apa iki? Ngamen. Iya. Lah aku ora iso gitaran lho, Tron. Gak usah anu Kang. Ini lho Kang So, sampean masih gak iso gitar. Ya apa carane awake iki iso mulih? Wis pokoke muni yo. Mbok ditepaku pokoke muni ya apa yo. Ditabu masalah kok disiram banyu kocan mbok apa urusan mburi. Ngono ya, sing penting usaha. Penting usaha. Kene coba dilakoni sik ngumpulno duit sing akeh baru kene mulih. Iya makane. Ya wis ayo gak masalah. Emang ngono alat ya. Ono di omah peninggalane bosku wong ngene iki sing nang Jakarta Kang. Oh iya masuk iku ae digawe. Lah terus aku apa perane apa? Mosok nyanyi tok. Ya nggowo apa ta? Sembarang. Sak onoke. Sak onoke yo. Apa sampean nang murung sik engko gawa alat-alate sendok garbune. Ono sendok ambek tong cilik ditabu-tabu ngono. Masuk enggak? Masuk. Ya wis ayo jos. Berarti. Wih. Kentrunge Kang. Masuk. Aku yo iki yo apa iki lho. Latihan Cik. Latihan nang Cina yo. Yo. Wis pokoke lagu sak iso yo latihan. Aku ono lagu tapi iso mek iku tok aku Kang. Lagune perkewanan. Lagu opo Kang? Lho, rungokno. Sampeyan nyesuwekno ya. Aku ngene, nabu. Engko ae nyesuwekno ae. Oke. Rungokno sik laguku Kang. Oke, siap. Kucing. Ada kucing. Ular. Ada ular. Masa lagu ngono Kang? Kewan tok. Kira-kira oleh dhuwit ta lagu muni sini ae. Wis pokok per oma masuk 10 oma. Lagu iki Kang. Iki lagu iki aku oleh impen akeh koyone lagu iki. Ya wis, lek menurutmu ngono masuk wis. Wis dilakoni wis. Sing penting ya dhewe ngamen. Penting iku Kang tatak ya. Wis lagu sak onone wis pokoke sak iso ya dhewe ngono ya. Penting tatak yakin. Oh iya masuk. Ayo gas. Golek omah sik Kang. Kadang saya nyoba sepen nyoba sik. Ben gak grogi ngono arek wedok wayu ade. Iki sampean gawe ini ya opo iki? Ya pokoke digosok-gosok ngene lho wis pokoke muni ngono ae. Ayo nyabut nyanyi. Ada kuda. Enak. Kudanil. Ada kudanil. Buaya. Wis opo? Ada buaya. Cocok rekaman kira. Asline. Ayo ngamen. Ayo Kang. Kalau oleh duit iki. Mangan Mbak kuda. Ada kuda. Buaya. Ada buaya. Gantung. Ada gantung. Buku. Ada buku. Bukunya mana? Mbak, permisi. Orang metu sih Kang. Lawange buka ya Kang. Terus naik. Jarang. Ada jalan. Bajul. Ada bajul. Main akang lagi nawe kan yo. Yuk. Bajul. Ada nyanyi metu iki. Kudanil. Ada kudanil. Gunung naik turun. Enggak metu kan. Gunung lagu gunung. Yo. Gunung. Ada gunung kembar. Gunung cilik. Gunung lorot. Kang, ora metu Kang. Sik sak ngene Kang, sapa ngerti iki wong iki njupuk akeh. Njupuk akeh. Terus nyanyi. Ya, liyane gunung apa? Kembang iso. Iya. Mawar. Ada mawar. Apa nih? Anggrek. Ada anggrek. Lidah buaya. Ada lidah buaya kan. Kang, jogetnya kok ngono Kang? Iki joget sing lagi bilar iki. Joget gaya opo Kang? Gaya yuyu makan Kang. Iki, ayo kok. Aduh. Sampai roe lagi. Apa ya menono ngambil jan lagi ada tenang.
nono ya, bener duit. Jangan karo ngeluh. Ya, uripmu. Enak ilang. Bob. Iki aku ana duit 100. Iya, Mbak. Aku request lagu. Monggo. Piye yo? Lagu apa yo? Lagu pira wis iki aku ana 100. Lagune, Oh. sak lagune 10.000 yo. 10.000 sak lagu. 10 lagu lah. 10 lagu. Iya. Sak Duit tak gowo sik apa sampean gowo? tak kuat aku. Ya, jebul sik. Kerja sih. Jenenge kerja koyo. Ayo Kang. Nenek. Ya apa Mbak Ibu. 5 lagu ya, 100 ya. Lah 10 lagu iki sak pecah untukku sak protol kabeh. 5 lagu 100. Sing penak tapi ya. Wis Sing paling enak. Mbak Ibu apik Ya temakno. bete sing enak. Oleh bojo sing tepak, Mbak. Sing enak. Ayo kene jajar sing enak. Good. Lo. Kuda. Ada kuda. Jerapah. Ada jerapah. Kambing. Ada kambing. Pekan. Ganti lagu kan. Cepet kan. 5 lagu ya kan. Judul apa itu lagu? Iki kewanan, Mbak. Jaran-jaran. Kewan-kewanan. Terus sakniki apa sing loro? Gunung-gunungan. Gunung. Yo. Bromo. Ada Bromo. Semeru. Ada Semeru. Ya tete sing penak. Ada Arjuna. Nah, gantinya kan. Ganti, Mbak wis rong lagu. Ya apa? Lagu bisa. Kurang Sip. Pak. Satu saya. Ayo satu. Kembang kan. Kembang. Oke. Oke. Sing penak lah njogeran. Ada kentongo. Teratai. Ada teratai. Mawar. Ada mawar. Kurang rong lagu kan. Kamboja ana rek. Kamboja. Ya tambah Kamboja. Kang siram kembang, kang siram banyu, mati Kamboja. Kamboja mati. Terus apa nih? Motor-motoran. Motor. Ya motor, ono bis, pesawat, transportasi. Alfa. Ada Alfa. Apa Pajero. Ada Pajero. Akhir beca. Ada beca. Kasih jikan. Satu lagu lagi kan. Saya dulu. Wis rapat, Mbak Mbak. nyanyi lagu sik ya. Yo. Mbak nyanyi aku tak pules nang jeding dulu. Ya wis. Nyanyi ya. Masih Nyanyi ya. Sing enak jaga ya. Satu sih, Mbak. Iya, satu sih. Iki sing terakhir iki sungai-sungai. Iya. Yo. Sing enak ya. Sungai Nil. Ada Sungai Nil. Berantas. Ada berantas. Syukur. Ora tak bayar. Ada jalan. Pak Ibu Mbak lagi nih tenang. Samudra. Ada lagi ada wetan ya. Ada samudra. Kon kerja. Samudra Pasifik. Hindia. Masuk berapa nih kan? Atlantik. Duh. Kok mati Kang? Lah iya, Mbak. Udah cuk dihapus sih Orang Kang. bayar, Mbak. Guru 1.000 ya Kang. Saya, Mbak. Dancuk. Berarti ada dikerjani iki mang, rasa dole duit iki ceritane. Masalah Kang lagi gak sido mulai kampung Kang. Kang. Lah tiwas histeris ta wae kene iki Mang. Mbak kok koyo ngono ya. Ayo bajingan no. Tengik ayo Ini aja nih. Ulo. Mbak, Ulo. bayar Mbak separuh-separuh ra apa-apa, Mbak. Bapak wis Kang. Ayo wis Kang. Ayo wis balik wis. Balik liyane ya. Oh, anjing toyol.